Apa tadi Mas lagune? Lagune lilo. Lilo. Ya. Segala sesuatu akan menjadi nikmat bahwasanya kita akan lilo menerimanya. Legowo ya Mas. Basarimun. Lho kandhani. Ampun ngoten to, Mbak. Mangke ku lambung wis tombak tenang to ya. Oh njaluk ambung ae to. Lho kira bareng kira. Lho, piye to? Kowe nyanyi malah tawani soses iki piye? Angger ditampani rezeki iki wujude sembarang kalir. Ah iya, dijajakne to? Dijajakne to? Iya. Ora. Kono. Ditukokno ora, ditukokno. Putih-putih but Nyuwun pangapunten hormat salat zuhur azan zuhur. Urung ono ngene. Iya to ya. Mas tarogoi kabeh, Mas.
Wis lilo tenan kowe karo Mbah Sarimon. Ora jane Mas. Jane aku kudu raga-raga lho jane iki. Bar iki engko ragon ya. Iya Mas. Tenang Mbah, cepakno. Golekno dong nangka disaki ngono diraga ra.